berpikir sak berpikir-pikire kudu sing terus kayak enak drama-dramanan wis kayak enak wis ora wayahe drama-dramanan wis ora wayahe pacar-pacaran wis kayak wayahe gitu. Nek pengen ngerti apa kehidupan sing sebenarnya, nek kowe pengen ngerti arti kehidupan sing sebenarnya gitu. Minimal ngrasakne pedes keringatmu dhewe ning mripatmu ya kuwi pedes keringatmu mlebu mripatmu minimal arti kehidupan sing mbok rasakne. Nek pahite keringatmu mlebu cangkemmu ya kuwi minimal ngrasakne kehidupan sing sebenarnya. Nek loh mripatmu mlebu ning cangkemmu krasa asin berarti kuwi kakek nggak segoro. Ya, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore sahabat semua subscriber Master Access dimanapun kalian berada. Semoga kalian tetap diberikan kesehatan, kemudahan, segala urusan, segalanya dan juga terkabulkan. Amin. Dan semoga diberikan rezeki yang halal yang melimpah berkah. Amin. Belum. Welcome to back. Kembali di Master Access channel Access tapi gak ngartis sobat ya. Teng Sabin. Nggih, ngenten. Untuk temen iki, anu garu apa kok. Oke. Nggih. Ini kok. Nah, nggih. Kita anjing teng anu Sabin kok mau. Oh, Pak. Nggih, kae teng Sabin Kerdu. Oh, mantuk teng Simo. Nggih. Nggih. Dilanjut dulu. Masih enak kancane bapakku. Jadi membahas tentang wong wedok iki apa ya? Kasarane zaman saiki nek gak ngerti pengalaman jopo memang berat apa iki ideku ya, iki menurutku dan iki apa usulku lah kanggo sampean-sampean kabeh, kanggo kalian semuanya para laki-laki yang paham kehidupan di luar, kehidupan di jalanan. Kalian pasti tahu, kalian pasti paham dengan wanita-wanita di luaran sana seperti apa. Baik buruknya kelakuan ataupun watak seorang wanita di luar sana, kalian harus tahu. Kalau kalian seorang laki-laki pengen menjadi laki-laki yang paham dan mengerti, kalau pengen menikah, pilihlah wanita yang tahu diri, wanita yang mengerti, wanita yang paham sesuai dengan apa yang kalian pahami dan kalian mau di dalam. Dan pandailah untuk memilih wanita yang baik. Jadi jangan asal-asalan. Jangan asal-asalan sahabat. Nek milih mundur pinter dandan yang notok ya. Tuku wo nek pengen dandan.
Tapi nek mbok dandani kuwi nek kowe sing dandani kuwi sing penting. Nek bojomu pengen ayu dandanono. Tapi apa mau cah saiki ya to. Cah saiki ora bolo. Mikire oleh ki barang. Wong wedok tanggo barang. Oleh barang ki karepe wis dadi. Karek nampa. Nah, nek wis barang dadi, kuwi iso mbok dadekne neh apa ora? Iso mbok dadekne neh barang apa ora? Apa kowe nggur pengen duwe tok? Apa mbur mbok nggo bertahan tok apa kepiye ngono. Dan cerita pengalaman saya pribadi bahaya yang seperti itu wakeh sing alami. Makanya apa terkadang biyen-biyen kuwi banyak tingkah sahabat, banyak tingkah gitu. Gak ketara banyak tingkah kuwi. Cuman aku paham ngerti sok iya aku kudu piye nek di bojo kudu piye memposisikan diri kuwi piye soalnya wis rumah tangga iki ngono. Wong sing kulino entuk wong sing pengen ayu wae. Ya pamer bojo lagu pamer bojo ning dalan. Nggo pameran bolo, bojone iki nggo pameran. Tapi nek wong lanang paham bojone iki ora mungkin nggo pameran. No. Ngerti gak? Iki aku bukan bahas apa-apa ya, ini pengalaman yang jobo iki. Jadi nek kowe lagi duwe bojo berarti lagi rapi. Terus kok kowe iki goncengan ngalor ngidul bojomu ayu. Misale gitu. Nek wong koyo pribadi cah sing wis kuliah njogo orang gumun. Wis orang gumun blas, Bro. Orang gumun blas. Mergo nyapa? Ngerti. Belum tentu kowe iki bahagia njaba jero belum tentu. Di sini wingke sing tak bahas wingke. Mergo barang dadi njaluke pengen duweni. Mergo aku wis ngalami hal-hal sing ngono. Tapi tak kajulang. Tak apa ya ibaratnya tak nasihati dhewe. Awakku iki tak nasihati dhewe. Pikiran kita kontrol, batin tak kontrol. Jenis berusaha dulu ya. Wis sholat tahajud, sholat istiqoroh, sholat hajat. Ini petunjuknya memang gak disangka-sangka sahabat. Dan itu dampaknya tak rasanya kerasa ya menjadi keluarga yang bismillah, insya Allah menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Dan alhamdulillah saiki wis anak-anak kula jadi enak wis malah mental jadi wong tua iki semakin kuat. Mental menjadi seorang bapak dan ibu semakin jadi. Intinya apa ya sabar, istiqomah. Berpikirnya kudu sing terus kayak enak drama-dramanan wis kayak enak wis ora wae drama-dramanan wis ora wae pacaran wis kayak wae gitu. Nek pengen ngerti apa kehidupan sing sebenarnya
nek kowe pengen ngerti arti kehidupan sing sebenarnya gitu. Minimal ngrasake pedes keringetmu dhewe ning mripatmu ya kuwi pedes keringetmu mlebu mripatmu minimal arti kehidupan sing mbok rasakne. Nek pahite keringetmu mlebu cangkemmu ya kuwi minimal ngrasakne kehidupan sing sebenarnya. Nek loh mripatmu mlebu ning cangkemmu krasa asin dadi kuwi kakek nggak segoro. Ya, ngono ya. Wis ngono ae lah kata-kata hari ini. Pokoknya intinya belajar dadi wong lanang sing paham. Dan kowe dadi sing cawe wedok sing cewek sing nek pengen dadi wong wedok sing paham dan mengerti wong lanang, golek wong lanang sing paham dan mengerti ning kowe ning keluargamu. Wis kuwi ya. Biasane neko ngerti bab keluarga, ngerti bab agama, paham bab wong tua, paham bab agama. Kuwi terpenting ya. Oke, sekian dan terima kasih. Selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.